Shalom. Wilujeng enjang pradataning pasaman GKJ Boyolali ngaturaken salam kawilujengan katur sedaya warganing pasamuan GKJ Boyolali. Pasamuan ing patunggalanipun Sang Kristus awit krodanipun virus corona ing laladan kita Boyolali. Pramila pasamuan taksih kasuwun nindakaken pangibadah ing papan padununganipun piyambak-piyambak. Bapak Ibu tuwin para sederek ingkang kinasih wonten ing patunggalanipun Gusti kita Yesus Kristus. Bapak Ibu tuwin para sederek ingkang kinasih wonten ing patunggalanipun Gusti kita Yesus Kristus. Kanthi nyegah sumebaring virus corona, kasuwun panyengkuyung sedaya warganipun pasamuan saking para lare dumugi adiyuswa kanthi nindakaken protokoler kesehatan ingkang sampun katemtokaken dening pamaréntahan inggih menika setunggal tansah ngagem masker, kalih wiji asta sabun ing toya ingkang mancur, 3 njagi jarak. Sedaya ingkang katindakaken menika nggadahi pangajab supados virus corona enggal sirna saking bumi menika. Pasamuan kagunganipun Gusti sumangga kita sami nyawisaken manah lumebet ing pangibadah kanthi nindakaken wekdal ning sawetawis. Pasamuan kaaturan jumeneng. Pasamuan kinasih sumangga pangibadah minggu menika kita sengker kanthi pengaken bilih Sang Yehuwa ingkang nitahaken langit lan bumi menika ing pitulungan kita. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama lan Gusti Yesus Kristus wonten ing panjenengan sedaya. Amin, amin, amin. Pasamuan kaaturan lenggah. Pasamuan kang dipuntresnani dening Gusti wulan September tumraping pasamuan ingkang winengku wonten ing Sinode GKJ sampun sami sarujuk kadodosaken minangka wulan katekese liturgi. Ing pangibadah wulan katekese liturgi menika kita katak sansaya bebles anggenipun ngraosaken werdining kekeraning Allah menggah kalujengan wonten ing Sang Kristus Yesus.
pangibadah utawi ingkang asring kita sebat kebaktian sejatosipun boten namung awujud rengkaning pujian, pandonga saha pamaosing kitab suci kemawon, ananging satunggaling pepanggihan ing antisipun umat kalian Gusti Allahipun. Satunggaling pepanggihan ingkang kedahipun ngasilaken wohing pangertosan saha krentek kangge mbangun gesang sesarengan atetales katresnan. Lumantar jejering pangibadah minggu menika patunggilan katresnan minangka wohing pangibadah pasamuan dipuntimbali supados ngraosaken pakaran kalujengan saha katresnanipun Gusti Allah ingkang dados talesing pangibadah kita. Sumangga kita tanggepi katresnanipun Gusti kalawan repening kidung pasamuan Jawi 29 padha setunggal lan kalih Allah Maha Kuwasa jumeneng pamarta. Allah Maha Kuwasa jumeneng pamarta sestugung tresnanya angruwat dosa salir tiyang pracaya lamun tansah setya luar sing antaka mlebet ring surga sungsembah puja kunjuk Sang Rama kang paring nugraha tentrem raharja sungsembah peti kunjuk mring Gusti kang sampun nyawisi kamulyan swargi. Rama Maha Mira ngrentaken kumberkah tiang nandang sangsara manggih waluya saliring pro umat tan kendhat rinimat srana peparingnya nadyan prasaja sungsembah puja kunjuk Sang Rama kang paring nugraha tentrem raharja sungsembah peti kunjuk mring Gusti kang sampun nyawisi kamulyan swargi. Para sederek, sumuga kita sami mirengaken pangandikanipun Gusti ingkang pun pendhetaken saking Injil Matius 21 ayat 3 doso 7 dumugi 50 doso ingkang mekaten. Panjenengane ngandika marang wong iku, sira tresna marang Pangeran Allahira kelawan gumolonging atinira lan gumolonging nyawanira sarta gumolonging budinira yaiku angger-angger kang gedhe lan luhur dhewe. Dene angger-angger kang kapindho kang padha karo iku yaiku sira tresna ing sapepadanira dikaya marang awakira dhewe. Kabeh isining Toret lan kitabe para nabi iku gumantung ing angger-angger loro mau. Para sederek, sumangga kanthi andhap asor kita ngakeni dosa lan kalepatan kita wonten ing ngarsanipun Gusti sarta nyuwun pangapuntenipun saha mratobat. Kita uningaken panlongso kita wonten ing salebeting pandonga pangaken secara pribadi. Sumangga mekaten Duh Gusti panyuwun pangakening dosa kawula menika mugi paduka karenan saha maringi pangapunten tumrap sedaya dosa-dosa kawula menika. Nggih wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus
panyuwun kawula aturaken. Amin. Para sederek ingkang kinasih, sumangga kita sami ngrepekaken kidung KPJ kawandasa gangsal padha setunggal aning ngarsane Gusti. Aneng ngarasane Gusti binuka isine kalbu sanyata najis uripku aneng ngarsane Gusti. Para sederek, sasampunipun kita nelangsani dosa kita wonten ngarsanipun Gusti, sumangga kita nampani pawartos sih rahmat ingkang kapendhetaken saking Ibrani bab 9 ayat 11 dumugi gangsal 11 ingkang mekaten. Mindahani maneh rai Kristus kang marga dening Roh kang langgeng wis ngurbanake sarirane piyambak kunjuk ing Allah minangka pisungsung kang tanpa cacat. Iku bakal nucekake rumangsaning ati kita saka panggawe kang tanpa guna, supaya kita bisa ngabekti marang Allah kang gesang. Mulane panjenengane jumeneng pantawise prajanjian anyar supaya wong-wong kang wis katimbalan padha bisa tampa warisan langgeng kang kaprasetyakake amarga wis ana kang seda kanggo nebus panerak-panerak kang ditindakake sakjroning perjanjian kang kawitan. Para sederek, ing sisihipun pawartos sih rahmat menika sumangga kita ugi nampeni pededah bab gesang anyar ingkang dipun pendhetaken saking Ibrani bab 11 ayat 21 dumugi 20 ingkang mekaten. Sarta payu padha nggatekake siji lan sijine supaya kita padha atak ing katresnan lan ing panggawe kang utama. Kita aja padha ngedoi pakumpulan-pakumpulan pangibadah kita kaya pakulinane saweneng wong. Nanging payu padha ngiling-ngilingake luwih maneh anggon kita ngerti menawa dina rawuhe Gusti wis saya cedhak. Semoga para sederek kita sanggemi kanthi kita memuji asmanipun Gusti kanthi KPJ 350 padha setunggal kalian 3 samangkya kita mardika. Samangkya kita mardika rinuwat saking dosa ngagungkan bekti mring Gusti waase mring sesami karaharjan lan kabegjan kang tansah iring gesang karono Sang Kristus Gusti kula sinong pasuki.
mangkyo kita putreng Allah tansah nglantarken berkah belani tiang kang sangsara ngrimat tiang kang cilaka karaharjan lan kabegjan kan tansah ngiring gesang karono Sang Kristus Gusti kula sinung pasuki. Pasamuan kang kinasih, semua kita sami nyatunggil wonten salebeting pandonga kita munjukaken pandonga syukur lan syafaat kita ndedonga. Duh Yahwa Allah sesembahan kawula ingkang kala tepang wonten ing pakarenipun Gusti kawula Yesus Kristus, Allah ingkang tansah ndedalem wonten ing gesang kawula, ngirit gesang kawula wonten ing donya menika inggih wonten ing Allah Roh Suci. Wonten ing minggu ingkang endah menika Duh Allah kepareng kawula sowan wonten ngarsa paduka ngaturaken pamuji syukur awit sakataing katresnan paduka ingkang paduka luberaken wonten ing gesang kawula, kawula ngraosaken tentrem rahayu, kawula ngraosaken kekiatan kesehatan lan gesang kawula inggih wonten ing asta paduka. Mirunggan wonten ing pangibadah ingkang lumantar sarana piranti peralatan modern menika, kalau saged pepanggihan sacara online lan menika dados pangibadah ingkang kala pitados paduka rawuh wonten ing pundi-pundi papan ingkang kala badhe tindakaken pangibadah menika. Kala pitados Gusti paduka rawuh lan berkahi. Kepareng Duh Allah kawula nyatunggilaken manah nyenyuwun wonten ngarsa paduka. Mirunggan wonten ing gesanging pasamuan. Kawula enget dumateng sederek-sederek kawula ingkang samenika. Wonten ing peranganing badanipun wonten ingkang raosaken sakit. Kalau tansah nyenyuwun Duh Allah, paduka tansah paring kasarasan, paring kekiatan. Wonten ing manahipun paduka tansah nganyaraken pangajeng-ajeng. Lan kawula nggih enget dumateng tiyang sepuh kawula ingkang lumebet wonten ing yuswa ingkang sepuh. Awit ringing raga menika Duh Allah kala tansah nyuwun tentrem rahayu pangayoman saking paduka. Lan kala pitados Duh Gusti, paduka nindakaken katresnan menika lumantar inggih menika brayat ingkang tansah nelakaken katresnan ngampi-ngampingi ugi tenaga medis ingkang paduka piji inggih menika nindakaken sedaya tanggung jawabipun satemah saged manggihaken inggih menika kalujengan manggihaken kasarasan. Kala pitados paduka berkahi sedaya sederek-sederek kawula ingkang sakit lan ingkang sampun sepuh menika. Lan Duh Gusti, mbok bilih nggih kawula enget wonten sederek-sederek kawula ingkang samenika, wonten ing batosipun, wonten ing manahipun, wonten pergumulan ingkang aurat, panandang ingkang aurat. Kala tansah nyuwun Duh Allah panglipur saking paduka, paduka njanggung lan reksa paring pangluaran. Mbok bilih ingkang samenika nembe ngraosaken kaprihatosan, paduka tansah nunggil lan inggih menika mulihaken kawontenan batosipun satemah inggih saged ngraosaken pangayoman, inggih menika ugi ngraosaken kekiatan saking paduka. Paduka berkahi inggih menika nganyaraken pangajeng-ajengipun. Duh Gusti, kepareng kawula ngaturaken panuwun syukur awit sedaya kesehatan kekiatan ingkang kedah kawula jagi. Inggih kawula mangertosi bilih wonten ing kahanan samenika, wonten kahanan pandemik menika kedah kawula njagi kesehatan lan kekiatan kawula satemah kawula saged nindakaken sedaya tanggung jawab kawula piyambak-piyambak kanthi sae lan prayogi. Duh Allah, kawula nggih ngaturaken panuwun syukur berkah paduka menika paduka leberaken wonten ing gereja-gereja paduka wonten ing jagat menika. Mirunggan wonten ing gereja paduka Gereja Kristen Jawi Boyolali. Saya menika wonten ing induk, saya wonten ing pepantan. Pasaman-pasaman paduka menika paduka berkahi, sehat kiat ngrasaken tentrem rahayu. Mirunggan pradataning pasamuan, saya menika pendeta inggih menika pinesepuh lan diaken lan sedaya ugi inggih menika badan pambiyantu pradataning pasamuan, komisi, tim panitia ingkang wonten. Sedaya nindakaken peladosan kanthi semangat, kanthi andhap asor,
kanthi tumemen lan sedaya menika dipun tanggal jawabaken wonten ing ngarsa paduka. Paduka berkahi supados kawula saged nyatunggilaken wonten ing ancas lan tujuan kawula inggih supados peladosan kawula namung kagem kaluhuran asma paduka. Paduka berkahi inggih menika Bapak Pendeta Emeritus Daryono lan ugi Brayat paduka tansah paring kesehatan kegiatan peladosanipun paduka berkahi tentrem rahayu tansah paduka inggih menika udharaken wonten ing brayatipun abdi paduka menika. Paduka berkahi ugi Bapak Pendeta Simon Julianto lan Brayat anggenipun nindakaken sedaya peladosan, sedaya tinggal jawab, paduka berkahi tentrem rahayu, paduka berkahi wonten ing kegiatan lan kalau pitados paduka nunggil wonten ing Brayat abdi paduka menika. Lan ugi pasaman-pasaman paduka ingkang samenika doalah tansah inggih menika nyatunggil nyataken kapitadosan bilih wonten ing pangibadah ingkang kedah dipun tindakaken sacara online menika kepareng kawula saged nampi kanthi wicaksana bilih perkawis menika kedah kawula sanggih sarengan lan kepareng timbalan menika dados timbal ingkang dadosaken kawula ingkang tansah ajri asih dumateng paduka. Duh Gusti, kalau nggih bilih menika kawula tansah nyuwun inggih panyuwunan pasaman-pasamuan wonten ing bebrayatan. Paduka berkahi inggih menika putra-putra paduka ingkang tansah nindakaken sedaya tanggal jawab wonten ing pawiyatan saking PAUD ngantos dumugi wonten ing perkuliahan. Paduka tansah nindakaken inggih menika pakaryan kang elok satemah sedaya anak-anak kawula menika nindakaken sedaya tanggal jawab kanthi tumemen lan paduka berkahi masa depanipun. Paduka berkahi ugi sedherek-sedherek kawula ingkang tansah nindakaken panyambut damel, paduka tansah paring kegiatan paling inggih menika pangayoman lan sedaya pangajeng-ajengipun paduka berkahi. Lan kepareng ugi wonten ing brayat-brayat anem paduka berkahi wonten ing pangajeng-ajeng inggih menika wonten ing momongan putra pasetyang paduka ingkang paduka paringi paduka tansah berkahi supados doalah ngantos dumugi wonten ing wekdal ingkang paduka piji putra menika saged miyos lan saged inggih menika ngraosaken berkah saking paduka pilih menika wit pakaran saking paduka kemawon. Lan doalah kalau nggih enget dumateng kawontenan bangsa lan negari kawula Indonesia lan wonten ing sajagat menika wonten ing perkawis panandang pandemik menika paduka berkahi pemerintahan kang nindakaken sedaya tetepan wonten ing penanggulangan inggih menika wonten ing Covid-19 paduka berkahi satemah doalah kalau saged nyengkuyung sedaya tetepan pemerintah minangka bangsa ingkang tansah inggih menika nyengkuyung tetepanipun pemerintah menika paduka berkahi sedaya tindakan lan sedaya wonten ing menapa yang dipun tindakaken pemerintah kawula menika. Tenaga medis paduka berkahi anggenipun nindakaken timbalanipun tugas tanggal jawabipun paduka berkahi prayatipun ingkang tansah nyengkuyung satemah doalah pandhep menika inggih saged menika sirna awit berkah saking paduka kemawon. Lan kula pasrahaken doalah gesang kawula piyambak-piyambak kepareng kawula tansah mangertosi bilih gesang kawula menika gesang wonten ing patunggilan lan kepareng kawula saged sami dene migatosaken inggih menika kiwa tengen kawula sesami kawula saged mujudaken inggih menika sesambetan ingkang kebak ing katresnan tetales katresnan saking paduka. Lan wonten ing pangibadah menika kalau badhe nampi sabda pangandika paduka kalau tansah nyuwun doalah inggih menika kawicaksanan kayekten saking Allah Roh Suci supados kalau saged mangertosi sabda pangandika paduka ingkang agung menika lan kalau saged nindakaken wonten ing gesang lan kawula nggih saged dipun anyaraken wonten ing kapitadosan wonten ing gesang kawula lumantar sabda pangandika ingkang badhe kawula pireng sesarengan. Abdi paduka ingkang paduka piji paduka berkahi supados ingkang kawedar inggih namung karsa paduka piyambak. Sumangga Gusti paduka ngendika kalau sumadyo mirengaken. Mekaten doalah raos syukur lan panyuwun kawula ingkang kawula suwun wonten ing asma dalem Gusti kawula Yesus Kristus. Haleluya. Amin. Pasamuan kang kinasih sarengan kita badhe nampeni sabdanipun Gusti wonten ing minggu menika wonten ing pangibadah menika kapendhet saking salah satunggaling waosan leksonari inggih wonten ing waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 18
Injil Matius bab 18 ayatipun gangsal 11 ngantos dumugi kali dosa. Injil Matius 18 ayatipun gangsal 11 ngantos dumugi kali dosa. Wonten ing perikop menika Lembaga Alkitab Indonesia paring jejer bab ngelingake sadulur kang luput. Makaten suraosipun. Menawa sadulurmu duwe kaluputan, elingno dedhewekan. Menawa nggugu marang kandamu, tegese kowe wis ngentas sedulurmu. Dene yen ora nggugu, kowe ngajak wong siji utawa loro ngkas, supaya merga saka anane keterangane seksi loro utawa telu, prakarane banjur rampung. Ewadene yen ora gelem manut, aturno marang pasamuan. Lan yen meksa ora manut karo pasamuan, anggepen wong kafir utawa juru mububeyo. Satemene pituturku marang kowe, apa kang kok taleni ana ing donya iku bakal katalenan ana ing swarga. Lan apa kang kok uculi ana ing donya iku bakal kauculan ana ing swarga. Lan maneh aku pitutur marang kowe, menawa panunggalanu ing donya ana wong loro kang saiyek nyuwun apa wae, panyunane iku bakal dikabulake dening Ramaku kang ana ing swarga. Sebab ing ngendi ana wong loro lan utawa telu padha nglumpuk kalawan nganggep marang jenengku, ing kono aku ana ing tengahe. Makaten sabdanipun Gusti. Ingkang rahayu inggih tiyang ingkang tansah mirakaken pangandikanipun Allah lan dipun gatosaken. Haleluya. Amin, haleluya. Amin, haleluya. Pinuji patuko. Amin, haleluya. Bapak Ibu sederek lan anak-anak ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus Kristus, sabdanipun Gusti ingkang badhe kita ras-ras sesarengan menika dipun paringi jejer inggih menika patunggilan ing katresnan minangka wohing pangibadah. Ulam September menika kangge gereja ingkang winengku ing sinode GKJ katetepan minangka wulan katekes liturgi. Menawi kita mireng tembung liturgi menapa ingkang medal wonten ing pikiran kita. Asring tembung liturgi menika namung dipun mangertosi minangka urut-urutaning pangibadah. Asring ugi kita nyebat liturgi menika namung kertas ingkang isinipun urut-urutaning ibadah. Pramila bilih kita enget nalika kita ibadah wonten ing gedung gereja, saderengipun pangibadah kawiwitan asring wonten tiyang ingkang nyuwun pirsa, liturginipun pundi nggih? Temtunipun pangertosan tembung liturgi mboten namung menika kemawon. Sejatosipun liturgi nedahaken pangibadah menika piyambak. Jadi hal liturgi menunjukkan pada ibadah itu sendiri. Wonten ing PPA GKJ, pokok-pokok ajaran GKJ, pangibadah menika salah satunggaling sarana pangrimating kapitadosan ingkang utami wonten ing gesang pasamuan GKJ. Pangibadah kita menika cara anggen kita nelaken lan ngraos-raosaken kesambutan kita kalian Gusti Allah. Dados tetalesipun pangibadah kita menika nggih pakaranipun
Allah ingkang sampun milujengaken kita wonten ing Sang Kristus Yesus. Pakaran Gusti Allah menika kedah dipun riyayakaken. Inggih menika dipun riyayakaken dening umat kanthi raos syukur lan bingah. Bilih kita inget wonten ing cariyos wonten ing prajanjian lawas, wonten ing gesang bangsa Israel. Bangsa Israel nindakaken pangibadah menika kanthi tetales ngraos-raosaken pakaran kalujengan ingkang sampun dipun tindakaken dening Gusti Allah wonten ing gesangipun bangsa Israel menika. Gusti Allah mbangun bangsa Israel dados patunggilanipun tiyang pitados menjadi orang yang beriman. Kanthi mangkaten pangibadah menika perkawis ingkang wigati sanget, malah menika intining gesanging pasamuan lan ugi dados kekiyatan ingkang brek pasamuan kangge mujudaken patunggilan ingkang sampun nampi kawulujengan. Patunggilan ingkang sampun nampi katresnanipun Allah lan kita ugi dipun timbali nelaken katresnan dumateng sesami. Bapak Ibu sederek lan anak-anak ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus Kristus. Lajeng kados pundi tiyang pitados nelaken patunggilan ingkang sampun nampi kawulujenganipun Allah lumantar sabdanipun Gusti kala wau wonten ing waosan Injil Matius 18 ayat gangsal 12 ngantos dumugi kalih dasa. Gusti Yesus maringi piwucal perkawis ngengetaken sedherek kita ingkang lepat. Saking piwucal menika kita saged nampi pangertosan bilih salah satunggiling mujudaken patunggilan menika saged dipun tindakaken nalika kita menika sami peduli migatosaken lan tanggel jawab supados patunggilan tiyang pitados menika nyunaraken katresnan saha kawulujengan ingkang sampun katindakaken dening Gusti. Piwucalipun Gusti menika esutrep pas kalian kawontenan kita. Amargi gesang kita manungsa menika boten saged kapetal saking patunggilan kalian sesami. Hidup kita tidak bisa terpisah dengan kehidupan bersama orang lain sesama kita. Wonten ing gesang kita bilih kita mangertosi maneka warni patunggilan, grup, kelompok. Lan sak piturutipun menika grup kelompok menika saged grup menika hobi, pensiunan, bilih wonten perkawis ingkang sami menika dados grup lan kelompok. Gesang ing patunggilan menika wonten wekdalipun menika sedaya lumampah sae nengsemaken guyub. Nanging ugi wonten wekdalipun patunggilan menika mboten lumampah kados ingkang dipun pikajengaken. Contonipun wonten benten pamanggih malah dados pasulayan lan sapiturutipun. Menawi perkawis-perkawis ingkang menika mboten saged dipun rembag, dipun rampungaken kanthi wicaksana, tentu patunggilan menika saged risak. Malah wonten anggotaning patunggilan ingkang lajeng mundur. Bapak Ibu sederek lan anak-anak ingkang dipun tresnani dening Gusti, perkawis ingkang mekaten ugi kedadosan wonten ing gesang patunggilan tiyang pitados, wonten ing gesang tiyang pitados wonten ing patunggilan kita. Wonten ing Matius kala wau, Matius 18 ayat gangsal 11 Gusti Yesus ngendika, "Yen sedulurmu duwe kaluputan." Lan salajengipun kasunyatanipun menawi wonten sedherek kita ingkang nindakaken kalepatan, swasana patunggilan mboten sekeca, mboten tentrem. Menawi wonten patunggilan kita patunggilan tiyang pitados kala wau ngraosaken nggih menika wonten perkawis ingkang mekaten mboten sekeca, mboten tentrem, wonten ingkang dawah wonten ing kalepatan. Lajeng menapa tanggapan kita? Napa kita badhe kendel? Napa kita badhe justru malah menghakimi? Tentu mboten. Lantaran pangandikanipun Gusti, kita kaengetaken perkawis kang utami ingkang kedah ketingal inggih menika tandha patunggilanipun Gusti, inggih menika perkawis katresnan. Katresnan ingkang sami mujudaken, sami dene inggih menika migatosaken, sami dene handarbeni, sami dene nyengkuyung.
yang dirasakan dalam persekutuan kita. Tentu dalam hal ini ketika ada saudara kita yang jatuh, ada hal yang perlu dinyatakan di dalam panggilan ini adalah panggilan kasih. Karena saling memperhatikan, saling mempunyai, memiliki, dan saling untuk mendukung. Nalika wonten sederek kita ingkang nindakaken kalepatan, kita nggadahi timbalan tanggung jawab ngemutaken kanthi katresnan. Gusti Yesus mucal supados perkawis menika dipun rampungaken kanthi wicaksana. Kawiwitan kanthi pirembagan sacara abenajeng. Lajeng sisideman dengan 4 mata, dengan tersembunyi. Menawi cara menika dereng wonten kasilipun, lajeng proses salajengipun ngaturi tiyang kalih kangge seksi ngrembak perkawis ingkang kedah dipun rampungaken menika. Menurut cara menika tasih wonten boten wonten hasilipun, perkawis menika kedah dipun bekta dhateng pasamuan. Jika memang dalam hal ini berdua secara 4 mata dan tadi belum mencapai hasilnya, datanglah dalam hal ini mengajak orang lain untuk menjadi saksi, membantu dalam hal menyelesaikan permasalahan tersebut. Jikalau belum, ya nyatakan itu dalam jemaat. Piwujalipun Gusti ngemu perkawis ingkang wigati, rampungaken masalah kedah saking tataran individu lajeng jumangkah ing pasamuan. Perkawis menika nelakaken bilih sedaya menika dados peranganing pasamuan. Jadi ternyata ketika hal ini dari mulai individu, perorangan tadi kepada jemaat, kepada dalam hal sebuah persekutuan, tentu itu bukan untuk membuat malu, membuat semua menjadi kasus, tapi supaya ini dinyatakan bahwa ini adalah pergumulan bersama di dalam hal persekutuan itu. Oleh karena pergumulan satu orang menjadi pergumulan semua. Saben warganing pasamuan gadah tanggung jawab njagi kawontenan warga sanesipun. Tentu menika semangatipun menika semangat katresnan. Perkawis menika kedah dipun tindakaken wonten ing patunggilan kita. Ing pundi Gusti Yesus menika rawuh seing satengahing patunggilan kita. Ini harus kita nyatakan dengan kasih, bagaimana kita pun percaya dalam persekutuan kita, di mana kita menyebut nama Tuhan, di situ juga Tuhan hadir. Salajengipun, Bapak Ibu sedherek ingkang kinasih, menawi to menika dereng rampung wonten ing 17b, lan yen meksa ora manut karo pasamuan, anggepen wong kafir utawa juru mububeya. Menika perkawis ingkang mbobili mboten saged dipun tampi kanthi secara harafiah. Menapa wontenipun wonten ing teks menika. Ananging kedah menika dipun talesi kanthi pakaranipun Gusti Allah lumak inggih menika dumateng tiyang kafir kala wau lan juru mubeya. Tindakanipun Gusti kanthi katresnan menika ngajak lan nindakaken nyataken nelakaken katresnan dumateng tiyang kafir lan juru mubeya kala wau. Tiyang kafir menika kasebat tiyang sanes Yahudi. Tiyang kafir menika juru mubeya menika pemungut cukai. Yang memang saat itu adalah orang yang dianggap disingkirkan dalam hal kehidupan orang Yahudi. Tentu kita ingat bilih Gusti menika justru malah rawuh menika ngajak menika lajeng tiyang ingkang kasebat sanes Yahudi lan juru mubeya menika nampi Gusti menika kanthi sukabingah. Tentu menika kita saged mangertosi bilih intinipun Gusti menika paring dawuh mekaten supados tiyang ingkang kala wau ingkang boten dereng rampung kala wonten ing perkawis kalepatan kala wau kedah dipun wigatosaken menika kanthi langkung dengan cara yang lebih, mbobile kanthi cara ingkang mirunggan. Yang artinya memang dalam hal ini bukan untuk membiarkan bahwa menganggap mereka bukan umat Allah, mereka hanya pemungut cukai yang direndahkan, lalu kita diam, tapi justru malah harus dinyatakan dengan lebih dan dengan cara yang memang harus khusus bagaimana mengajak mereka kembali dalam persekutuan. Bapak Ibu sering kang kinasih, tentu kita ingat malih kala wau saderengipun sampun katuraken bilih pangibadah menika perkawis ingkang wigati sanget tumraping gesang pasamuan. Nanging pangibadah menika mboten namung winates
ing dinten Minggu kemawon, ananging saben dinten menika mujuding gesang pangibadah dhateng Gusti. Saben dinten menika wujuding pangibadah kita dhateng Gusti. Pramila sumangga kita mujudaken pangibadah dhateng Gusti kanthi mujudaken pasamuan ingkang sami dene ngiyataken, sami dene ngemutaken, sami dene peduli nelakaken tanggung jawab antawis tunggal lan sanesipun. Timbalan menika sedaya dipuntalesi kanthi katresnanipun Gusti. Ternyata ibadah kita tidak hanya berhenti dari Minggu, tapi peribadatan nyata adalah setiap hari. Dengan cara apa? Di sini melalui firman ini kita nyatakan dengan teladan untuk saling menguatkan, saling untuk mengingatkan, peduli dan bertanggung jawab satu dengan yang lain. Dan semua dinyatakan dalam hal landasan kasih. Perkawis menika kita saged ngrasaken patunggilan menika nggih mujudaken wohing saking pangibadah. Bapak Ibu sedherek ingkang kinasih lan anak-anak ingkang dipuntresnani dening Gusti, temtunipun ugi kita ingat wonten ing satengahing pandemi menika COVID-19, temtunipun patunggilan menika ugi dipun uji, patunggilan kita dipun uji wonten ing tiang pitados, wonten ing bangsa lan negari kita Indonesia. Persekutuan kita, persatuan kita sedang diuji. Supados kita menika kompak, supados kita menika guyub, supados kita menika sami sayek anggenipun nggih badhe lawan menika COVID-19. Sarang-sarang yang kuyung wonten ing menapa kewan ingkang dados tetepaning pemerintah lan ugi nyengkuyung tenaga medis lan sedayanipun kanthi njagi kesehatan kegiatan kita. Tentu menika perkawis ingkang kedah dipun engetaken. Mbok pilih wonten sesami kita ingkang nindakaken kalepatan, nggih menika saling mengingatkan. Memang oh ya ternyata tidak memakai masker, oh ternyata belum cuci tangan. Ya, kita juga terpanggil dalam hal-hal kecil itu. Temtunipun ugi wonten ing brayat. Wonten ing brayat menika kedah, wonten saling inggih menika sami dene peduli lan ngengetaken ngemutaken. Perkawis wonten ing patunggilan. Lan kita pitados Bapak Ibu, perkawis pangibadah menika bilih sinaosa kita tasih ibadah wonten ing papan kita piyambak-piyambak kita saged mangertosi menika Gusti rawuh. Kala wau 3 tiyang kalih ingkang nyebat asmanipun Gusti menika rawuh. Kita pitados menika bilih Gusti menika rawuh wonten ing pangibadah kita wonten ing papan-papan ingkang kita sampun sengker dados papan kangge ngibadah dumateng Gusti menika rawuh. Sumangga patunggilan kita menika kita kiyataken patunggilan kang katresnan minangka wohing pangibadah. Wonten ing wulan liturgi menika, wulan ing pangibadah menika kita ngrasa-rasaken pangibadah mboten namung wonten ing patunggilan wonten dinten Minggu ananging wonten ing gesang kanthi nelakaken patunggilan kang sami ngengetaken, sami ngemutaken, sami migatosaken setunggal lan sanesipun. Gusti berkahi kita. Amin. Wekdal tidem sawetawis. Seperti rusa yang haus, rindu aliran sungaimu. Hatiku tak tahan menunggumu. Bagai padang gersang menunggu datangnya hujan. Begitupun jiwaku, Tuhan.
mengenal hatiku, tiada yang tersembunyi bagimu. Seluruh isi hatimu kau tahu, dan bawaku tuh lebih dekat lagi padamu, tinggal dalam indahnya dekapan kasihmu. Seperti rusa yang haus, rindu aliran sungaimu, hatiku tak tahan menunggumu. Bagai padang gersang menunggu datangnya hujan, begitupun jiwaku Tuhan, hanya Engkau pribadi yang mengenal hatiku, tiada yang tersembunyi bagimu. Seluruh isi hatiku kau tahu, dan bawaku untuk lebih dekat lagi padamu, tinggal dalam indahnya dekapan kasihmu. Dan tawaku tuh lebih dekat lagi padamu, tinggal dalam indahnya dekapan kasihmu. Tinggal dalam indahnya dekapan kasihmu. Tinggal dalam indahnya dekapan kasihmu. Bapak Ibu sedherek lan anak-anak yang dipun tresnani Gusti, sumangga kita sami ndedonga. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma Paduka mugi kasucikaken, kraton Paduka mugi rawuh, karsa Paduka mugi kalampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika, saha Paduka mugi ngapunten kalepatan kawula kados dene kawula inggih ngapunten ing tetiyang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng ing panggoda, nanging mugi sami Paduka uwalaken saking piyawon. Awit dene Paduka ingkang wonten kraton saha wisesa tuwin kamulyan sak lami-laminipun. Amin.
Bapak Ibu, para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Sumangga kita sami ngaturaken panuwun dumateng Gusti awit sedaya berkahipun ingkang sampun kita tampeni ing sauruting gesang menika. Pangandikanipun Gusti ingkang dados tetales anggen kita ngaturaken pisungsung kapendhet saking Rum 12 ayat ingkang setunggal. Kang iku para sedulur, marga saka sih kamirani Gusti Allah. Aku pitutur marang kowe. Padha nyaosna badanmu minangka kurban kang urip lan suci. Sarta kang dadi keparingi Gusti Allah yaiku pangibadahmu kang sejati. Sumangga kita sami ngaturaken pisungsung sarana kita ngrepekaken Kidung Pasamuan Jawi 187 padha sepindah kalian ingkang kaping kalih puji syukur kunjuk Gusti. Puji syukur kunjuk Gusti wit sih rahmat paduka datan kendhat angasihi cehnani kawula santo syukur paringing pakaryan nadyan badan boringke syukur dene kadang mitra tansah nantuken syukur dene sesekaran sedep endah ing warni syukur mega antaniksa miwah surya ndatari syukur krana pingasisa Gusti tansah rumeksa awit paduka kang tansah nuntun lampah kawula. Para Bapak Ibu ingkang kinasih, sumangga kita aturaken pisusung menika wonten ngarsanipun Gusti. Para pasamuan kasuwun jumeneng. Sumangga kita sami ndedonga. Gusti Yesus kawula sowan marek wonten ing ngarsa paduka ngaturaken panuwun awit kamiran so berkah paduka kalodhangan injang menika kawula saged ngaturaken saperangan saking berkah paduka ingkang arupi pisungsung minggon punawa dene pisungsung pembangunan. Paduka kepareng nampi lan nyucikaken pisung menika saengga ndadosna kaluhuran asma paduka. Wonten asmanipun Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin. Para pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus Kristus, sumangga kita sami mungkasi pangabekti ing kalodhangan injang menika sarana kula kaliyan panjenengan ngrepekaken Kidung Pasamuan Jawi 357 padha ingkang kaping sepindah kaliyan ingkang kaping kalih. Endahe paseduluran. Endahing saduluran manut rehing pangeran sami dene
harjo rukun ing pitepangan sumana ing rembugan demansung pangapura ngirek piala nging samyo silih ngalah babarken tresno tansah nulat ing siye Allah mreng sagung tita kluwung pindanyo endahing warna nyawet cimbangun urip kang adya tentrem raharja Sesarengan kalian pasamunipun Allah ing sadingah wedal lan papan sumangga kita nganyaraken kapitadosan kita kanthi mratelakaken pangaken pitados rasuli. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa ingkang nitahaken langit kalian bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra untang-anting Gusti kawula. Ingkang kabobataken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam. Ingkang nandhang sangsara nalika jumunipun Pontius Pilatus. Kasalib nglampahi sida lajeng kasarekaken tumedhak dhateng ing teleng palimengan. Ing tigang dintenipun wuwu malih saking antawisipun tiang pejah. Lajeng sumengga dhateng ing swarga pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking ngriku nggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kalian ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci. Kawula pitados wontenipun pesamuan Kristen setunggal ingkang suci sarta wadin inggih patunggilanipun para suci. Punawa dene pangampuning dosa tanginipun raga sarta gesang langgeng. Pasamun kang kinasih ana manah panjenengan lan nampenana berkahipun Allah. Pangeran Yehuwah maringi berkah dhateng panjenengan lan ngayomi panjenengan. Pangeran Yehuwah nyunaraken cahyaning wedananipun dhateng panjenengan lan maringi sih rahmat. Pangeran Yehuwah nungulaken wedananipun dhateng panjenengan lan maringi tentrem rahayu. Amin. Haleluya, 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 amin, amin, amin. Pasamuan katuran lenggah.